Wanter dawuhe guru bapakku, yen kepethuk wong kang bisa maca tulis sing ana awakku, nadyan kalebu Sukerta nanging aku ora kepareng mangsa. Mula nganti aku ketemu dalang sing bisa ngruwat jenenge Dalang Kandhabuana. Dalang ruwat kuwi mau bisa maca tulis sing ana sarandunging badanku. Oh, banjur aku mlayu sipat kuping wedi karo dalang kuwi, Bu. Umpama aku wis ora iso mangan wong Sukerta, aku supaya mangan wong kang aran Leksana. Ning nyatane wong Leksana ya wis ora ana. Wong Sukerta kaya dene bocah gendara-gendera untang-anting sendang kapit pancuran kapit sendang lumuting tunggake ngaran. Kabeh ya wis ora ana. Piye Ibu? Apa Slasa aku ki ora oleh mangan Ibu? Aku ngelih. Aku pengen memangan Ibu. Mbok ya melu menggalih piye aku iso oleh mangsa Ibu? Lae kala. Rene aku mundi dawuh saka Iwang Adipu kula ora mesti Bathara Gulu supaya ngreksa lan momong para baju barat. Aja sumelang. Aku mesti bakal mbudidaya, Ngger. Saka petung madya padha kuwi sejatine ana kang klebu dadi Sukerta sing dadi panganmu. Ya kowe kang sinebut Pendha Lima kuwi dadi pepalang sangaring laku. Apa Pendha kuwi klebu dadi panganku? Ya kuwi klebu dadi panganmu malah saiki ngene, Ngger. Iki ana dalan prayoga krana pangalenggan iki Pendha lagi mapan ana ing Karang Kadempel bakal padha sabiyantu gone Kakang Semar bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula prayogan kowe saiki juju kok Karang Kadempel iri godha para Pendha lan nyabarake gegayuhane Kakang Semar kala. Mangkahang rus resumbar katar-watar bumi kunjing maludha kuntur ketuk Arcaka blai-blis lanat padha jeg-jegan. Ibu Betari kaya wis trawaja sing dadi drawuh pandikane Ibu. Yen mangkono dina iki aku uga nedya budhal ana Karang Kadempel. Mung wae pangestune Ibu Betari sing tak suwun. Ya Ngger kala sing praetna ati-ati ya Ngger kala. Panalinganira lumacaring ratri Lirangga jangganira Kumbayana. Lah saiki sira maturana wigati apa? Lole. Dapulon estunipun kula sowan menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan. Rene kula wau dipun utus anak Prabu Duryudana supados mboyong Semar Badranaya. Nanging sejatosipun Semar namung badhe dipun ajab pejahipun. Jalaran menika ingkang dipun anggep dados kekiyatanipun para Pandhawa. Nanging pulun sareng dumugi Karang Kadempel kula malah kewirangan jebul Pandhawa sampun sami mlempah wonten mriku. Satemah kula sulaya rembag kalian Punakawan ingkang dipun biyantu kalian Setyaki. Pukulon kula nyuwun dipun bantu. Lah iya ya Durna. Jalan kita wis mireng dhewe nggo nulun rembugan kelawan Bathara Kala iki. Yen nulun uga nedya Giri Goda lan nyabarake wong dadi gegayane Kakang Semar.
Kang mengkono aja sumelang ulun bakal paring pambiyantu. Oh, waduh, matur sembah nuwun pulun, matur sembah nuwun. Iya, mengko sedya tak rekodo ya Jaramaya. Jaramaya. Inggih wonten dawuh. Inggih wonten dawuh Ibu Betari. Jangan kita wae dawuhna marang para baju barat supaya padha budal. Ana sakiwa tengene Karang Kadempel para kawula kang maparana kono padha giri godanen. Lan Semar nggone bakal mbangun desa kudu dicabarake Jaramaya. Oh inggih ngestaken dawuh. Yen mekaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Ibu. Surtiti ngati-ati Jaramaya. Wis ayo turna bebarengan budal kelawan panjenengan ulun ing Karang Kadempel turna. Inggih. Ah inggih. Monggo kula dherekaken. Pulun. Saya dalu ras apyara sorot lintang kangku medhap titi sonya madya ratri lumrang gandaning pos pita
Karanggewan putyanira sang tuicorong brengengem lir swaraning madu pronto manungsung sarining gambang sireping sang wangaraka kemantos sing dalu jroning ratri derewatan ingkang kacarita amung sang wang Pertakapati kang jemedhul saking Prangwetan nadyan kelangan migarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani Jagatraya dewi tata sing kamantyan dewasane nengna wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak menda tete kalapa sumawar cita anggara rekata buta maesarespati mintuna eka dwi tricatur panca cacapta hasta astana saha gara-gara ing jagating pakliran saking amung ngurmati midilira parapat munakawan Kilurah Semar Gareng Petrus mawana Kilurah Bagong ingkang samya gegecekan madyaning ora romba alon arire Ci
Gara-gara. Gara-gara Kang Gareng. Gara-gara terus. gara-gara Kang. Gara-gara. Apa to pertandane gara-gara? Heeh. Senengane iki. Soan ana dusun padukuan ya kuwi padukuan ing padukuan 13 Malangan Sri Gading. Heeh. Acarane apa Kang acarane? Acarane ya kuwi wayangan. Iya bener wayangan. Merti dusun utawa bersih dusun. Iya, heeh. Wis pokoke mau wis kabeh dikandhaki ning ngarep ning nggon limbukan. Mau wis komplit banget. Iki ya catetan saka bapak-bapak panitia dadi wis komplit. Heeh. Wis ora ana sing keri. Ora ana. Saiki kare seneng-senenge mergo iki wektune ya wis ngoyak banget. Kira-kira wektune mlaku 180 km per jam. Dadi banter banget. Heeh. Saiki karo nilai pamundutan mbok menawa isih ana sing ngirim saka HP Kang. Heeh, tak tilekane. Kadang ya HP ku anyar dadi lek ku mencet ya rada angel iki. Heeh. Wah, iki wis ana kang ning ati disragenke sing nyekar Mbak Ika. Tali asih tak transfer rekening Mas Gunawan 500 le. Oh nggih. Saking Pak Putra Dikari Gino Baladewa. Nggih. Terus lho iki sapa iki mbek aku iki? Oh wis ding. Terus sing karo nyidam sarine mau. Heeh. Ayo sing di apa jenenge? Wis sandang menggok pelok iki. Ya. Antang-antang menggok pelok e. Heeh. Di anu sesuk gawe gender minir. Dadi nek apa jenenge odo-odo njuk njalukmu minir terus. Heeh, dadi inovasi baru lah minimal lah. Karo gawe sesuk demunge gawe telu sing siji minir ngono kuwi. Pokoke sak karepe dhewe kah. Aku ya wis pusing aku. Ora slendro ora pelok ora ono sing pas cangkeme. Ya ora apa-apa. Karang ya wis kulino to, Gong. Heeh. Aku kan nek nyanyikan lagu pop. Dadi pop ki kaya pop es ngono kan lho. Tegese lagu-lagu Bohemian Rhapsody ngono kae. Wah. Lagu apa kuwi, Kang? Mbah. Aku ya ora paham. Sing penting nyanyi. Heeh. Saiki minangkani pamundutan sik dhisik, Gong. Ayo sak lagu ki ya apa sik ngono ora langsung apa ya kutut manggung sik ya ora masalah to. Heeh. Engko angler, Gong. Ora masalah. Ora maksude ora angler ngono lho. Heeh. Ya sak kutut manggung ya. Wis jam 2 lho iki. Ora apa-apa, santai wae to. Apa nganu jujak reruk? Apa? Jujak reruk. Jujak reruk ki. Kae lho. Rujak jeruk. Oh, kuwi heeh. Slendro ki. Pelok wae, Ding. Slendro, Ding. Senengane nggo dolanan. Ayo ben rada gayang sithik lah. Minir. Aku arep keterucut muni minir, Mbah, ngono ae. Ayo Mbah Bungke. Heeh, cocok ae. Sidane apa slendro kutut manggung sik. Sak kututan sak manggungan lah. Men seger sik, men fit awake. Heeh. Kutut manggung kuwi tetep Mbak Ayu ya. Heeh. Wah, dikeploki saiki. Wong umurgane kae iki wis kan was-was. Was-was nek mengko arep turun jaba. Heeh, ndak nget kancinge. Nek turun jaba ki sok nekat lho, Gong. Nekat piye? Etok-etoke turun jaba, mengko golek guling, krukupi kemul po sarung ngono kae, wonge lunga. Mbung idul, mbung ngalor. Pongulon. Nyang serandaan. Ngopo kuwi truk ning kono? Mbah aku ora ngerti kok.
Aku ya mung nyalurke omongan Saka sapa? saka Mas Janu. Nek Mas Janu kuwi jane rasa digugu kok. Nek rasa digugu kowe engko ora lucu. Oh iya. Iki wae aku ora ono masukan ora lucu lho, Gong. Gong, Truk. Oh, ra apa-apa. Sak kututan. Sak mah. Sak apa jenenge kutut manggung. Oh, deng aku saiki ngingu kewan lho, Truk lho. Kewan apa? Ngingu guwek aku saiki. Ngingu guwek. Heeh. Nek kutuku ning pasti Pira? 30.000. Tak tukokke jangkrik 10.000 to. Tak tutupi apa akuarium kae tak tutupi kertas. Kae kancaku kae boyone kae nguripke kipas banter banget. Tak tinggal turu dikuyuk jangkrik aku, Truk. Biar jiret tok. Jangkrik iki iso liwat nggon tangan, nggon weteng, nggon rai barang liwate. Terus kasurku tak biak ngono kuwi jangkrike do petrut. Ra gelem ngresiki wonge. Ha ya wis kaya ngono kuwi sesuk blend wae, Kang. Kejem lho aja mesakake kowe. Kowe sesuk ki tanggo jaga-jaga tanggo tambul. Ha ya wis gek nganu, apa jenenge? Kutut manggung. Heeh, kutut manggung. Iki aku karo blangkonku ki anyar lho, Truk. Rong dina iki tanggo nganyari lho iki, Truk. Sesuk terus tak dol. Nek ra ndedit terus tak dol. Aja ora ngono kuwi. Iki kowe rung nglunasi to, Gong? Urung. Lah lek ku gawe pas ra duwe-duwe to. Terus bisa nggih Mas nganu sareng kalian sik setunggale. Sekalian bincang kula lunasi. Nggih Mas, mboten napa-napa. Jebul dibanjeli karo kancaku. Wong apik antenan kok. Lah kae watu-watu kae. Wah, karo wingi pas awake dhewe sowan mrene iki terus saka bapak-bapak panitia ki ana sing request ana sing nyuwun nek kancaku ki sing kuwi diunggahke. Jenenge Mas Reza kuwi kudu munggah. Wingi wis saka bapak-bapak panitia ana sing nyuwun dadi kudu dipinangkani. Wis kutut manggunge mengko sik aku tak jagongan karo kancaku. Lah kutut manggung mengko setengah 4. Diunggahke disepoti-sepoti sak-sake kae ki apa-apa doyan kok. Apa-apa mlebu kae sapa-sapa doyan kok kae kok. Kae jajaran to karo wong lanang kae bahaya lho kae jancane kae. Ayo Mas Reza munggah Mas disepoti kanca turuk. Munggah rene sa. Nganggo mic Mas Reza. Nyepeng mic. Lho malah nyekel tangane Mbak Agnes, gak kurang ajar to. Boten kok. Senengane kok. Pripun kabare Mas Reza? Alhamdulillah pangestunipun. Nggih. Iki Mas Reza niki dalang ya niki. Dalang saking Pundong. Amin. Sesuk sida wayangan ora Oktober. Insyaallah pangestunipun Mas. Tanggal piro? Tanggal piro? Dereng kantenan. Lah to. Menika pangestunipun mawon. Nggih, heeh. Jare Agustus ning yo gagal. Heeh, Agustus gagal, jarine September gagal meneh. Gagal meneh. Terus Oktober iki. Yo rencana yo gagal meneh Mas. Paling ya yo gagal meneh. Sidane arep ngopo ketoprak apa piye? Pripun? Mas. Nembang-nembang nggih Mas. Sak lagu ah. Oh. Nene iki yo wingi yo Ajeng diberkahi Mas Keswane minjang niku. Oktober. Heeh. Ajeng dikendangi. Wah lah iya pengendang top ya iki. Nggih, alhamdulillah. Top Marco top. Seneng aku. Menika kula kedawan napa Mas menika? Nggih kedawan supados pecah Mas. Pripun? Mboten kedawan supados ngusungi debok. Wow. Nggih. Mboten manganu Mas, nembang-nembang Mas. Sak-sak nggih anu. Ki nek kesuwen kok selak tak
tak tudang tak. Nggih, nderek Mas. Ya ajeng arep nyanyi apa, Mas? Apa duet? Oh, diduetke malah gayeng iki. Diduetke. Diduetke karo Mbak Cimuk. Sing ben ilang. Heeh, ben seneng lah. Mas Reza ki ya senenge sing kaya ngono. Mboten. Ora mboten mbok ora ngilang-ilangke, ora mboten ke. Lah dadak pupuran barang. Wih lah. Wih lah dalah. Lah kok dadak ngletak lipstik barang. Ayo Mbak jumeneng Mbak. Ini ngerencang ini ki ndak lucu. Mesake kesuwen jomblo kancaku ki. Nggo conto. Nggo conto nek. Lah apa itu malah klothekan Yamin iki malah apik banget. Waduh, Ngopo Mas? mboten napa-napa. Waduh ki ngopo? Nggih, pinanggih malih, Mbak. Nggih. Wis lah kok pinanggih malih iki apa wis tau ketemu? Kerep sak panggung, Ci. Lah niki lenggananku lho. Oh, lah ra ngono. Ra ngerti to kowe? Dadi iki Mas cetong. Gading jenengan. Ngono Sehat to. to, Mas? Pengestunipun, Nggih, Mbak. amin. Nggih. Ora kowe saiki petugas anu po? Petugas kebun binatang. Kula Oh, mboten petugase ning kewane, Mas. Oh, alah lah ra ngono. Nggih. Lah niki gawa kewane ta, Mas? Pripun? Kewane wonten sik dibeto mboten? Mbok, wonten. Pundi? Lah niku. Heeh. Nggih. Niki ajeng nembang napa, Mas? Derek, Derek, napa podang kuning mawon? Oh, podang kuning. Nggih. Wih, ya ampun tenan ya. Derek mawon. Ya podang kuning ya ora apa-apa. Nadyan wujud mung peksi. Oh, apik tenan to suarane. Suarane. Kanjiane ya. Tesih sinau nggih, Pak, ampun di. Pun. Jas. Hagawe talining pronto. Monggo gentosan nggih, Mbak nggih. Wilang kejak gantian barang. Nggih gentosan. Omeng lagi sedirit kok gentenan ki. Sampun Mas Gading. Oh, sampun to niki. Matur nuwun nggih. Oh, nggih, matur sembah nuwun nggih Mas Reza. Nggih, nyun pamit. Iki gandeng iki mau lagune ora ono sing nyuwun dadi ya ora ono apa-apane. Mboten Mas Reza. apa-apa. Mboten apa-apa. Pun Nggih. biasa mboten enten apa-apane. Oh, nek karo Reza ora dine apa-apa. Mboten. Wah. Kadang kok ditinggali KTP kula iki. Oh, lah rak mulane KTP kok rong gawe kok aku. kartu pelajar biasane. Nggih, kartu Mulane kok aku pelajar. tekon kartu pelajarmu nek disa. Ora tak gawa keri ngono kuwi senengane. Padahal ten ngene kula niku. Walah lah rak ngono kuwi. Ajeng ke sekolah, Mbak. Hah? Ajeng ke Lah sekolah. niku arep tak ijolke ora iso, Mas. Nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Sami-sami. Sampun, Ora aku ora matur suwun karo kowe engko sik. Oh. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih, sami-sami. Sami-sami. Sampun Mas Gading. Dereng. Oh nggih. Dereng terus gara-gara tetangkep kanu sing rada suwe kok. Nggih pun matur sembah nuwun nggih Mas Reza nggih. Oh Nggih. nggih, sami-sami. Nggih lek medhun ampun medal mriku. Lah pripun? Menek mriku terus melompat. Oh. Sampun pareng Mas. Nggih Gading. sampun matur sembah nuwun Mas Reza. Jan perbawane iki. Ayo. Ayo. Gondo batin. Ya ora ngono kuwi. Ayo ora. Minangkane pamun ta salajengipun nggih menika. Kangen ing ati. Apa nganu sik ndam sari sik? Kangen ing ati sik wae. Ingkang keparing nyekare nggih menika Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Oh, to. Sik nyedam sari iki, oh iya Ding, kualik aku. Berarti Mbak Ika Suhesti. Nanti senengane kualik aku. Soale sok mulak-malik. Mbak Ika. Nggih sugeng dalu Mbak Ika. Sugeng nginjing.
Sugeng enjing. Nggih, pripun kabare? Lho takon meneh. Dereng ngantuk? Ngantuk. Ngantuk apa? Nggih. Ngopi apa? Ngantuk ya bubuk kok ngopi. Bubuk. Nambah iya. Bagong senengane. Lah. Kowe iki jenenge apa jenenge tutorial. Tutorial apa ya? Tutorial lah pokoke lah. Mbak Ika. Kangen ning ati nggih Mbak Ika. Nggih. Nggih. Menika langsung. Langsung mawon mboten napa-napa mungkin. Monggo Mbak Ika, kangen ning ati Mbak Ika. Rasa nggo bawa ya. Ya ora usah wis muni langsung kok mau kok. Ya masa tekon meneh. Kok ngono nesu-nesu. Lah mau wis tekon langsung wae ya, ya langsung. Lah kok Mas monggo Mbak Ika, rasa nggo bawa ya. Senengake. Wis gong, heeh wis. Sah. Ora maju meneh. Oke. Piye iki wis entek pamundhutane ya iki wis jam 2:30 yan wisan ya. Ayo karo alon-alon neruske laku, Gong. Laku apa? Laku prihatin apa? Lakone iki lho, Gong. Ha iya. Terus ya iki apa jenenge? Wis cukup tak kira iki semene iki. Heeh, ndak. Kok nek kakean ya ora apik. Heeh. Ayo do sebo. Sebo. Heeh. Wah, urung tutuk ya aku, Truk. Ayo sebo kuduan. Ya. Kae ndoro-ndoro putra-putra Pandhawa kae ya wis. Malah wis do mlumpuk ning Karang Kadempel kae. Ya awake melu nyaket sowan. Nganggo apa? Wis ngaku playon wae. Oke. Ya ayo. Gus Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Kula jan ngaturke panuwun matur nuwun sanget niki. Dene ndika sedaya kersa rawuh wonten Karang Kadempel sajake badhe paring pambiyantu nggih. Ha, Petruk.
kakekne Semar bakal mbangun desa mongko iki para pepunden Pandhawa padha lenggah ana kene uga bakal padha sabiyantu dadi para putra kudu melu sabiyantu ya Petruk wis salumrayen to para putra Pandhawa uga padha sabiyantu ngelingi kabeh lelabuhane Hyai Semar tumraping negara Ngamarta ya Punakawan aja sumelang kabeh para putra mesti melu ngenteng-entengi bot kerepotane Hyai Semar. Waduh matur sembah nuwun sanget. Lajeng kersanipun pripun? Petruk, ya mung ngene. Gegayuhan utama iki wis tak mestine ana pacobane. Mula aku sasedulur mapan ana kene iki sing baku njaga keslametane Hyai Semar lan kahanan Karang Kadempel. Neng kowe kabeh ya sing kudu prayitna ati-ati merga saka pandukaku iki mengko bakal ana wujudan sing ora kasat mata. Lho. Ana barang sing ora kasat mata niku pripun, Den? Ya mengkono. Mula Kakang Gatot Kakang Antarja iki ya sing do prayitna waspada tenan lho. Merga iki pancen arep ana laku dom sumuruping banyu kang sumedya mlebutek banyu bening klebu Gareng Petruk Bagong iki ya sing do prayitna tenan nggih, Gus. Gong, hati-hati lho Gong. Heeh. Nyambut gawe ning aja nganti ngalamun. Aja nganti suwung jagatmu iki. Pokoke aku ora tau ngalamun kok. Sorote pandam sumula amadangi pasarean nanging wadana remu-remu kalingan hang-hangang sang tiah manangkung sumungkem guling sang kakung rerepa baboe maneman peraten tek branto kula kadah ronte oladalah harcaka blai-blis lanat padha jek-jekan mundi dawe pukulun pandya Betari Durga aku sak kanca supaya mapan ana ing Karang Kadempel kene nanging supaya padha laku panglimunan pamriye sing mapan ana kene aja nganti padha ngerti waladalah ya iki para putra Pandhawa malah padha mlumpuk ana kene. Padha jagongan ya tak kiri godane aku manjing ana awake Antarja iki. Kayak ngomong kae. Waduh. Rewone iki, Den. Gus, Ndara Antasena. Niki mau pripun kok Ndara Antarja ngerti-ngerti nglarak Ndara Werkudara? Ndara Werkudara Ndara Gatotkaca. Nganti kleru. Alon-alon, Tru. Heeh. Aku ki panik kaget Gong. Gek nika sajake dijempalani terus. Lah aku morak ya wis kandha. Heeh. Sing do ati-ati tenan ora kena do ngalamun. Lah Kakang Antarja kae mbok menawa mau ki terus ngalamun. Sajake padu karo sing wedok sing nang omahe terus njuk ngalamun, kakehan pikiran. Terus kesurupan barang sing ora ketok njur ngerti-ngerti ngajar karo Kakang Gatot. Wah. Gong hati-hati lho, Gong. Heeh, aku ngati-ati nang aku ki. Lah terus niki pripun niki, Den? Ayo wis kae ditututi.
Kaca. Sejatine lek ku sengit karo kowe wis kawit biyen. Merga padha-padha ana Werkudara nanging kowe sing ditresnani. Kudune sing ditresnani ki Antarja, merga aku ki anak mbarep. Mula aku sengit tenan karo kowe, pantese mung kudu tak ajar kaya ngene iki ayo. Nek pancen kowe digdaya tangiya Garut Kaca. Kakang Antarja kae kaslupan barang sing ora ketok. Mula terus tegel ngajar karo Kakang Gatot nganti semaput kaya ngene iki. Wah. Lah niki terus pripun niki, Den? Saya santai wae. Menengo wae tak tetesane nganggo sungutku tangiya, Kang. Kakang iki mau kena ngopo ngerti-ngerti kok diajar karo Kakang Antarja. Ayo merga Kakang Antarja iki mau kelebon barang sing ora ketok, mula banjur tega njembalani Kakang Gatot. Wis saiki ngene, Kakang Gatot kuwi duwe daya piandel ya kuwi suket Kalanjana Siti. Wateken niku. Kuwi wateken. Ben iso weruh sing ngeslupi Kakang Antarja kae wis engko nek weruh Kakang Antarja kae genti ajaran wae ya Dimas mati dening aku kowe. Antarja to ajar nganti aku bisa metu saka awake Antarja. Ayo apa kowe weruh karo aku? Weruh nyoh Taparana. Wah, aku kira iso weruh kowe.
wis, Truk. Saka wengiraku iki buta-buta kae mesti do mlayu. Wedi karo awake dhewe ning awake dhewe tetep kudu waspada. Tetep kudu hati-hati wis. Tetep kudu njaga Karang Kadempel. Sinambi nunggu dawuh iki Asman karo para pepundhen Pandhawa nggih. Meh rahina sumubang Hyang Haruna katinetraning Anggarapuh sabdaning kukila engganegara saketer kene tungah engkong ler sing bene wanca Bapak toking ayam wono Ilahing Semar ulun pasang pambagya padha kanthi raharja inggih pangestunipun ulun padha wenang wilujeng sowan kula pabekti kula kunjuk pukulun ya wis ulun tampa karya bombong ing tas ulun banjur apa karyanira marak ana ngabiyantara ulun kekilapanipun menapa temtu paduka pukulun sampun prisa dhateng mubah musik legetaning manah kula adile pitakon kuwi mung diwangsuli mula nganggo sajarwa dhisik nggih kula tak matur pukulun kula niku ditangisi momongan kula para Pandhawa bilih Bathari Sri Dewaning Boga niku murca. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.